Alhamdulillah, ma shaghal huda wa haba, wa ma takallama jidhan fil hasha tara. وحين من زاه بدر لا غشاء له تورق الصبح في كفي وانتصابا Entah hadisi al-athar baik redawing sahabat langan diko sopo Ibrahim At-Taimah Ibrahim At-Taimi ngendiko inna rojula saat temennya wong lanang iku layu zlimuni nyektini ngani ngoyo rojuni ingsut ulenu dikani ngoyo kalian tiang jar jari Ibrahim arham kemasi ingsun buing raja wis kula welasi pitik kula tak seneng seneng dicolong wis tak sepuro ya wis ya nggih kula dirasani gak karu-karuan wis tak sepuro ya wis iso ngono ja angel wa ihsanun wa utawi ikilah ar-rahmah arhamul rahmat kasih sayang sijil ya arham kasih saya aku seneng marang wong-wong sing sok ngani ngoyo aku nyolongan titikku nyolongan gedangku mergo apa aku oleh ganjaran pirang-pirang gara-gara gedangku ilang titikku ilang iso jangan aku seneng mbek wong sing ngrasani ring aku mergo apa lho gara-gara aku dirasani aku oleh ganjaran pirang-pirang angel jangan ini mak misbab ini kan angel ya kita yang diarani toto kromo kita ini kita wiso kabar dengan ini kia terus yang mendiang wala ihsanun wara alafi iya wala utawi ikilah rohimau irhamu rahmatin iku ihsanun agawe kebagusan agawe kebagusan waro al-afi sak mburine kok sak liyane nyepuro nyepuro kok apik ya tapi misal ana apik maneh wong sing duwe salah ambek sampean sampean bantu tambah apik li'annahu karena sak temene ar-rajul iku yastari istanggola yastari di annahu oke ini nama lebih yastari ketungkul sempat rajul kual bawang hati ini rajul pita arudihi yastari pita arudihi lima siatilah bidrumi pita arudi ngantaran apa tak arut yang paling penak oleh nindak norojil lima siat mari maksiat mara Allah bidrumi lantaran ngani ngoyo sajane sampean dendam ring wong sing misoi sampean terus sampean sepuro kanan gak ngelakoni maksiat senajan sampean pitik dicolong malah nyepuro ya wis tak sepuro gak apa-apa utawa pitik mana tak kei iso ngono ya angel ya ngene iki iso dadi waline Gusti Allah wong sing kaya ngono wah angel gak mbakat mata mati hati aja dendam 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 lah nek ana wong larakno ati sampean nemen wis sampean sepuro ae gak usah kate dendam ngancam iso abot seendengan sembahyang ya semua ngepet ya enteng barang ini ki mana wedok wedok wah gak mungkin
nampi dilatih lu ya. Iki dititeni kaya ini mau. Wa innahu yutalabu yaumal kiamah. Wa annahu lan sak temene rajul yutalabu den tuntut rajo besok yaumal kiamah. Besok dino kiamat. Kaya apa besok dino kiamat wong sing nyolong duit sampean dituntut teh dihargani ngono bae. Kok sudah bulet iki. Walayakunu lahu mengkora anu lahu kedua rojul jawaban apa jawaban kaya apa nih saman ngerasani konco saman sampai elek besok saman ditakoni mau dino kan ayo kan biar ngerasani konco sampai rong jam setengah ya marung kopi gak iso jawabi sampe tapi pun iso yang ngomong-ngomong kulo cah didoi supaya saman jika bisa oleh siksa nih Gusti Allah ini Gusti Allah kaya maha pengasih maha pengampun janji mungkin melakukan sholat di sepuluh barang konco kamu mungkin nuntut kabeh wakala nanti kusah bantu setengah ulama setengah ulama ngendiko ila arota nalikane ngarep no sopo Allah nalikane Gusti Allah ngarep no ayyut khifa ngerti ya ayyut khifa abdan ayo gak kena kakak tak moto nih tak angkati ayyut khifa abdan ingin to paring kanugrah sapa Allah paring peparing kanugrah peparing abdan ing menungso kusana ngerasa nape paring kanugrah ring si jini menungso derajat dhuwur misalnya akhirati swarga bagaimana qiyadolahu man yalimbu iku qiyadol mongko ila anna ayyut khifa abdan yang dolahu mongko kepada anu ya mongko paring kekuasaan sapa Allah paring kekuasaan bu ing dak ing abdan man ing wong yang lim kangane ngoyo sapa abdan ru ing man Gustane ngersakno wong mau bakal. Nek kok Gustane nek ngersakno apa paring peparing sing dhuwur ring menungsa. Lah menungsa dikuasai wong sing ngani ngoyo. Ditamponi mek polisi, dikepui mek polisi, disaduki. Lah wong sing disaduki kantungi gebuki polisi iki lah calone wong sing besok bakal oleh peparing sing dhuwur ana ngersane Allah. Asa sabar. Contoh sing cilik nek sampean duwe wite gedang pirang-pirang. Wis sampean calone wong dhuwur derajate nang swarga gedange dicolongi wong bendino. Tapi diikhlasno dicolongi ya wis. Golek uang maneh. Iso jangan lho. Nek sampean calon dhuwur derajate nang akhirat nek sampean dirasani wong dirasani ya wis sing penting aku oleh ganjaran angel ja itu gak iso iki mong iki maksude kata-kata man yalimhu lho ngene iki lho sing diarani tata krama nek ketek kaya ngene iki sampean kudu iso carane kaya apa nyepuro marang wong-wong sing ngani ngoyo ring sampean nyepuro wong-wong sing nyolong barang-barang sampean iki sing angel resikune wa ta khala mbu sabar julung wong lanang ana Umar ngatasi Umar bin Abdul Aziz
rahimahullah faja'ala yashku ilaihi rajulan zalamahu faja'ala maka tandang sopa rajul yashku ku ngelapur no rajul ilaihi mari Umar wanawan tekorin sayyidina Umar ngelapur no rajulan yang wanganang zalamah kangani ngoyo sopa rajulan hu ing lo dobel ya ing rajulun Sayyidina Umar kula dikani ngoyo wedhus kula dicolongi kalih tiang niko kula dikamplengi kalih tiang niko disadui tiang niko iku nalapuran Sayyidina Umar waya kok wihi lan ngerasani sapa rajulan fi marang rajulun kula dirasani sampai elek rina wengi bagaimana Sayyidina Umar maka langan diku lahu maring rajul sapa Umar Sayyidina Umar ngene ya Kang ya innaka saat temene sira iku antal ko yen to sowan sira Allah ing Gusti Allah wana dalam tuka utai penganiayaan sira ka kama hiyai kaya barang hiya karena hiya aima dalam tuka iku khairun lu bagus laka ketwi sira min antal kuat imang yang tetang wasirhu Allah makot ikhtah sustah kan teman-teman males sapa sira kisah males ya aima dalam Sayyidina Umar ngendika ngene ya Kang. Sampeyan bisa nikmati sowan Gusti Allah sama sak dikaningo ya duwe dicolong-colong wong akeh. Iku luwe apik. Timbangane bisa sowan Gusti Allah duwe wis dibalekno. Lho, wis dirasane disepuro wis dadi awatan gak ora percaya. Nek duwe dicolong wong dirasane wong wis atat karoh bisa ditagihno akhirat luwih apik timbang ditagihno dene lapor polisi ya eker-eker perkara duwe lapor polisi goblok wong ngono dikani ngoyo wong saithik bae lapor polisi lha iya padha mbek iku sing dadi perkara padahal gak mbales apa-apa lha yo warung ono bocah pondok bucaya gak nyolong tenguk-tenguk baik nak jiru warung lah kok dilapor polisi tak takoni polisi nyolong tak buatan dah apa tenguk-tenguk si tak nak jobo si tak nak jiru warung bucah pondok kok mbeling wae sekolah marung tenguk-tenguk mereka sing duwe warung si nak jiru warung lah kok dicekal lapor polisi wah mantren goblok polisi ini tak syuting terus tak pindah dari Amerika gak wani kapolsek soalnya tak takut bujai gak salah aku gak nonton wandi cek salah tak boten nyolong boten nek tengok-tengok jero warung gak nyolong gak iya nek nyekel HP ini tapi dicekel tok HP ini di warung lu ini kilo cah kebuangetan warung mantren ini ada salah ide-ide barang biasa tak gandane warung mantren ini ada nyolong jajan kaya nak pondok ya mangan telu ngaku luru wis ora tak garo bae sepura nang ini kepen bisa mlebu swarga aku ngerti kaya nak pondok ya oke nilai ini ayo lanang-lanang mangan jajan telu ngaku luru mangan papat ngaku telu ya aku lakone tapi ya mame untuk pengadilan ya kasih itu aku dilapuri mau laporan keamanan yo ngono ku lakone yo wis nek ku lakone donya ngono ku aja digedhek-gedhek no nalikane ana perkara mundakno akhirate dadi perkara nah wis begitulah gampangane ndisa ilang mandolan karo asane hilang dihitung tengok isar orang babi tak ha tong isar iya baik apa maka lah Yazid ya ha
lan ngendika sapa Yazid. Yazid bin Maisyarah ngendika, "In dzalam in tandu'u ala man dzalamaka. Fa inna Allah ta'ala yaqulu inna in dzalamaka lam in dzalamta in dzulimta keliru ya. In dzulimta lam den kani ngoyo sapa sira. Tandu'u banjur ndonga ana Allah sira alai ke Allah ya. Alaman marang wong dzalamaka ngani ngoyo man kae sira. Sampeyan dicolong pitike bae. Sing nyolong sampean wacana Hizib Nasor. Ayuh ngono. Muga-muga nang mati yo nang bongko nang picek wae ya ngono. Lah ngono Hizib Nasor. Perkara pitike ilang bocah kok diwacana Hizib Nasor ta. Yo mari. Bagaimana? Wong sing nalikane barangnya dicolong ndongakno elek marang wong sing nyolong, fa innallah sak temene Allah taala. Iku ya kula ngendika sapa Allah. Inna yandu'u alaika bi'annaka zolam tau wa'in syita istanjamna alaika wa'anjamna alaika wa'in syita akhorka ila yaumil qiyamah kata kabe kaca nice. Fa'in nama yakulu. Oh, fa inna Allah bener ya. Sak temene Allah ngendika sapa Allah inna akhara. Sak temene wong liya kuwi anduk ndongakno Allah akhir alaika marang sira. Bi anaka sak temene sira dolan tangani ngoyo sira kuwi ing akhir. Nah, kaya apa? Ki nalikane sampean dikani ngoyo, nalikane sampean dikani ngoyo, sampean ndongakno elek wong sing ngani ngoyo. Wong sing ngene lapor Gusti Allah lha ya Gusti kula didongakno elek karo wong sing kula kani ngoyo. Bagaimana satu-satu iku lah gampangane. Hasilnya kaya apa? Fa in syita lamun fa in syitu ta fa in syitu lamun karep sapa ingsun Allah istajabna mongko nyembadani ingsun Allah laka marang sira wa ajabna lan padha wae ya wa ajabna alaikan jawabi ingsun alaika marang sira wa insi tulamun karo sapa ingsun Allah akhir tungang mundur-mundur ingsun kuma ing sira ilayal ilayal mulika sampai dina kiamat. Bagaimana fayasa kuma afi mongko nyukupi ing sira lur afi apa pengapura ingsun iki jero ja kasaran ini lho nek sampean lho dikani ngoyo barek Nur Khojin dirasane terus sampean dendam ndonga elek ring muga-muga Nur Khojin ngene-ngene lha biasa satu-satu ya ngoyo apa sampean donga elek sampean dikani ngoyo tapi nek gak ngono bisa nang akhirat ditagih dadi sampean bejo banget nek sampean mari ngrasani dipisoi satu-satu nah. Sampean nek mari ngrasani gak dipisoi bisa dipisoi nang akhirat begitulah maksudnya gampang enak ndi dadi enak nyolong pitik kecekel ditahan aman satu-satu besok gak usah mlebu hukuman gak usah mlebu neraka kalau nyolong pitik wis ditahan nang jero hukuman bareng sing kena perkara nyolong pitik lha kok digemain malah gak kecekel wah iki belai ya iku besok bakal mbaleno pitik liwat ganjaran dijaluk sak geleme sing jaluk maksudnya begitu aja berarti sing penting wis nang sepura-sepura apa nalikane nang donya nek barang ilang aja tek dendam-dendam aja bisa cek dibalik nang akhirat nek dendam satu-satu enak dia nek gak dendam dong bisa oleh ayo kan biar nyolong pitikku iya aku sok pok bisa barang lho satu-satu bebas ayo kan biar nyolong pitikku tak ilah ini sembahyangku limang ulan ganjarannya penak di
jeru dojang ini ini ki sampun wolak walik soal iki kelakuan sampean saben dino. Mas sampean tugase noto ngene iki ring masyarakat. Wis kembangane. Wakala muslim ngendika muslim bin dinar. Dora julen maring wong lanang. Ta'a ala zalimi kang dongano elek sapa rajul. Ala dolimi ngata songkang nganingo yang maring rajul. Ono wong dongano elek ring wong sing nyolong gedange. Muka-muka buang kruto muka-muka piceko ya hizib nasor. Nek kembangane bagaimana dimuja ta'a alde ila zulmihi fa innahu asra ilaihi min du'aika alaihi dimuja ta'a ala zulmihi piye harokate kok ewa kabeh riwa julim da'a ala zulimihi azulima ila zulmihi fa'innau asro ilaih min du'aika alaihi ono haro kati ngisor terus ngalut kini angeli ya wakala yukilu kil azulima ono haro kati masrah no siro ewongkang ngani ngoyo kil azulima ngalut guruku ya ilah zulmi maring ngani ngayani zulima sudah lah ini sama dikani ngoyo wis pasrah nabai fa'innahu asra'u ilaihi min du'aika fa'innahu saat temennya zulmi iku asra'u lebih cepet ilaihi marang zulim min du'aika timang dungo siro dungo elek siro ale marang zulim sudah lah ini sama dikani ngoyo wong pitik sampean dicolong wong aja rek ndonga elek. Wis pasrah ngono bae nek Gusti Allah. Biasa wong sing nyolong iku lho. Luwih nemen kena perkara nalikane sampean pasrah ning Gusti Allah. Timbangane sampean ndonga ana elek. Wis krungu ngene-ngene mau. Nanti akeh wong kecelakaan-kecelakaan sampe gak karuan iku rata-rata mergo ngene ndonga ana elek, ndonga ana elek. Mergo sampean di LAI ila ayata taro kau bi amalin ila ayata taro kau coba nyusuli sopa zolim nyusuli yang zulmi yang zulmi nanti muda ini apa bi amalin rok bi amalin kelawan kelakuan bi amalin angayak al inna ayyata taro bi amalin wa alayak al wa kominun lan patut alayak al iyato yudho ojo ngelakoni sopo zolimau ikulah kasarane. Dadi nalikane sampean dikani ngoyo wong. Ojo dik didongakno elek, sampean dhewe pitik dicolong wong, ojo dik didongakno elek. Biasane wong sing mari nyolong pitik sampean nek gak sampean dongakno elek, ana perkara luwih cepet timbang sampean dongakno elek. Sing tepak wis ojo. Nek barangnya ilang sama dirasani wong ojo karek ndonga elek gak apik ojo dek dendam mun bak gak apik wis sepuro bae wa an Ibnu Umar sangga Ibnu Umar an Abi Bakar ana sak temene Abu Bakar uko lan ndek Abu Bakar balang ro tumeka nang ing kita wa anna sak temene Allah taala iku yak muru merintahno sapa Allah merintah namu natiani wong kang bengok-bengok malaikat kang halu-halu bengok-bengok yaumal kiamat wisuk dino kiamat wisuk dino kiamat cah kusta lah merintah namu malaikat halu-halu
bangun apa bayu nadi mongko bengok-bengok malaikat-malaikat ngomong naman utai sapane wong kana iku ana lahu iku keduwe man indallah nang ngersane Allah pasyaiun suwiji-wiji fali aku becik ngadega sapa man. Ayo sapa wong sing duwe ganjaran pirang-pirang nang ngersane Gusti Allah, ayo maju-maju sapa wonge. Nah, aku mau ngaduh sapa ahlul afi wong kang seneng nyepuro dadaan wong sing pertama kali besok maju sowan Gusti Allah iku wong sing seneng nyepuro ring kanca-kancane nalikane duwe salah ring dheweke piye sa iso kowe nek sampeyan disalahi kancane wis gak usah dendam ngancam sepuro ae ku besok sing paling pertama kali sampeyan ditampa Gusti Allah. Ayo kafian mongkon bales sapa Allahum ing ahlul afi sapa Allah Gusti Allah sampeyan diwalekan biyen nyepuro ring kancamu ya nggih Gusti iki pake trek limo iki kene bimas wae kelakuan-kelakuan kana kang ana apa mah kumin afi sanga nyepurane ahlul afi anina sanga menungso. Dadi nyepuro nanti menungso sing duwe salah karo sampean iki lho besok sing pertama kali dadi ana sampean suwan Gusti Allah sadurunge wong-wong padha dipanggil sapa sing nyepuronan nyepuronan angel ya gampang tetap. Lah ngene iki latihan lho Cak nek pondok dilatih sik dadi wong sing gak dendam ngancam dendangan rokok panggonane wong sing jahat iki wong sing nyepuronan nyepuronan ndi mau kok ilang ya wa an hisam iyo sanggo hisam Ibr Muhammad kolang diko hisam kolang diko kola hisam bukan kola kola An Nu'man bin Mundzir bin Julayhin qad al-naba utia den tekakno An Nu'man ing Nu'man bin Mundzir sapa bira julane wong lanang loro qad napa qad al-naba teman-teman nglakoni dosa ahaduma sapa salah sinar rajula ini zambaning dosa aziman kang gedhe fa'afa'an lu wal akhir gak tepat ya Nu'man bin Mundzir waktu tadi pimpinan tadi apa kono tadi kapolres dis gawakno wong loro pengen mutusi siji pun gak ada apa ahaduma pet uzni pano ya teman-teman den dosani sapa ahaduma salah jine rajula ini zambaning dosa aziman kang gedhe tapi fa'afa muka nyepuro sapa ahaduma andu sangka zamban sing sita waduh ana wong sapine dicolong wong tapi sing nyolong disepuro wis tak sepuro piye manuk kadung tek sapine wal akhir ta kang liya ku ana panglakone dosa akhir gampane dosa khafifan kang enteng maka bahu mongko nuntut sapa akhir ing gampat sing sita pitike ilang dicolong wong kok nuntut saya akan lapor pengadilan nuntut pitikku dicolong wong ya sing sita sapine dicolong wong sing nyolong disepuro sing saya pitike colong wong sing nyolong dituntut pengadilan di bagaimana pitik muso sapi wakola lan ngendiko sapa Nu'man Nu'man ngendiko kiai ini pengadilan ini Nu'man nalikani petuk wong loro petentar ngomong ngomong ada lagu pisannya ta'ul muluk anil adhi mimina zunub bifadliha walakat tu'ak
fil yasiri walaysa dzalika lijahliha. Takfu nyepuro al-muluku sapa raja-raja ya mulai petinggi sampai menteri. Mina alil alim sangga gede-gede ini mina zino sangga dosa-dosa. Wah tadi rojo ini uang yang gelam nyepuro dosa-dosa.